para kanca-kanca saka samping panggung. Apa kowe ra kelingan
Yo, bintang samudra. Wasik. Demi unger. Keluarga besar Boyolali. Dan luar biasa. Niki mbok menawi mengke badhe dono semanten masipun nggih monggo. Ingkang badhe foto kali kula monggo. Apa gel? Sok biasane mirsani awake dhewe ning YouTube to. Mumpung iki pinanggih, ingkang badhe foto kali kula monggo. Boten tikus boten apa-apa ya. Tak suka. pojokan Mbak. Orang ngerti arep ketemu Lola. Ketemu Pak Bejo juga akhirnya. Ngarep kono. Oh ngarep. Iya toh.
Ya Ya kene iki Allah. bojoku tau peni kok. Aku semoga sama Bogel itu hatiku damai sejahtera, bahagia selalu. Dia bojo ngene iki Nah, iya. luar biasa pokoknya. Ayo Pripun? sayang. Ayo Ano? sayang. Lokasi 1 Ya. gimana? Aman Lokasi nih. 1 aman. Aman karo ngombe-ngombe Ya. sih. Tambahin Ya. nanasnya, Bu. Tak suwun marang sepidaku saat piye, Pak? Niki Dan ayo. Bintang Samudra. Purbaya Audio. Cerah foto. Mati Demi unger. Wow. Kowe ngajak sono riwayat. Pasukan batik. Nah, Pak D saking Pak Kujo. Dek mau dikeluarin sendiri apa mau dikeluarin? Gimana maksudnya? Tidak boleh nakal Ragi. Dompetnya lomba. Pak D bejo lagi atit. Tidak boleh. Alon-alon ya. Iya alon-alon. Pripun Pak Dek? Dikeluarin. Dikeluarin. Aduh. Sebelah mana apa-apa, Pak Dek Mas. bejo? Ayo tanggung jawab, we. Tenang. Iki membernya Mbak Epau. Monggo, Ya toh Pak Pak Dek. Dek. Anak ngidung, Alah, ganteng dewe. Alah. Ya Allah Mbak Epau gelem ngono kuwi ya Mbak. Jane kowe ne ngendi? Bintang Samudra. Purbaya Audio.
bola-bali lho Pak De Bejo. Lah iki HE niku kaya biasane ngono memberikan hadiah kepada kita-kita gitu. Sebagai kaum apa? Contoh ngeten iki. Pak De Bejo ki iki pelan-pelan lho, Mbak. Iya. Saiki apa piye? Heeh, iya. Ayo mati. Lah yo, apa tak ewangi? Lah, Soko Allah kering. Aduh, Pak De Bejo. lah, jos bisa tunggal. Lagi. Kalih. Tiga. Ya Allah, maneh. Niki jatahe sapa iki? Mbak Yati. Mbak Yati. Jatah kurung nih. Nih. Mbak Yati, ayo Mbak Yati. Ayo nggih siap. Jan-jane dek yo. Janjane kowe ning ngendi? Kasmu sajane ati. Matur sembah nuwun. Ya pokoknya masih bersama Pak De Bejo dan Pak De semuanya nanti di absen satu persatu ya ini ya. Nah, absen Gil. Ayo. Jiwa kaji. Kaji kok belum. Ojo gondelan aku. Mengko mundak lemu. Apa ame-ame belalang Mimi susu. siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu ibu rasanya kayak madu. Susu Yati, susu enak sekali. Takil. Ayo kundilan. Bodoh amat. Ya, cocok ya Pak De. Rapenak kayak Cocok. dasar kau yang ngeracun. Lagi kena ngajak tidur. Esek-esek. Ngomong gak sopan santun. Apa sih? Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Sing diajak tidur Seketewu. Karwane Mang Lia. Ayo Pak De Bejo. Ayo yo, bintang samudra. Pak De Bejo. Pak De. Pak De. Haji Ratma. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi wong kaimpi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu aku jane ati. Ayo Pak Ji. Pak Jiwanto. Seliman. Wow, wong liya aku kebacut tresno. Nanging ati kudu gawe lara. Bungah to bunga. Salah alamat nih. Salah alamat piye? Sherlockmu kleru. Oh, sing penting
Sing ono sinar ultraviolet pokoke tak cedhaki Mas. Pak Haji Watu seperti kersane manis yang pokoke lagu iki. Yo bar iki bar Oh, iki. iya. Yo, iki kan padi bejo, ya toh. Ayo, jan-jane Dek yo. Ning opo sliramu teko. Wis Mas. Tak hidup kemana-mana. Sepeda Pak Haji Demi unger. Manis sih, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng ngemis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya bisa ngrasake jantungku. Yati. Ayo Pade. Pak Haji, iki lagune jenengan lho. Kembang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati gonku mikir kowe Pasar Purimas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan senenge kudu. iris-iris aduh dek gulane Jawa pawon manis sapa mrono-mrono Memang lidah Mas tidak berguna. Pak De bejo. Pokoknya ngeteni bae Pak, pokoknya Pade bejo. Yo. Pade bejo wae ayo Pade. Oh, maju Pak. manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa nontoke jantungku Sampean gawane
bejo. Iya. Bintang samudra. Bintang samudra. Hei. Wes tuwa mbok yo biasa. Elek yo Mbah Uti. Mbah Uti. Elek Wong ki ora umur. ngono kuwi to yo. Biar tua tadi enggak kalah karo yang muda. Aku nak gon ngene iki lho. Lho, ora kalah karo sing enom. Ala. Kolok. Tanggapi wong edan iki. Ra gitu. Asam urat cengkok. Ora nang aku rasa murat. Kowe lak setruk. Tambemu. Jangan asal kelayut sambale kemangi mangane bukan
sambel kemangi sampun Saking Mbak podo Jina. sragene. Diapet lho Mas. Bintang Samudra. Iya, iya. Luwe becik patenan timbang papisahan mrenyakan selesa kenari wangi samudana marang kula werga putra Napa Bu panjenengan? Oh, Bu Ajah ki pun monggo. Ayo, manut beda. lagunipun manut. Iki engko bablas cewek gaul ya, Ca? Heeh. Langsung munggah aja. Langsung munggah cewek Langsung gaul ya. tancap gaspol. Tancap gaspol. Lewat apa iki cakepan? Weo. Urip. Oh, urip ya ya. Urip ono. Urip ono. Lo.